siap. Nama drama aku Pirang. Pirang sing kekebian sedaya sami nyakseni. Bunda Lipi, bapakmu suang tua dewe sing duwe SL Nokseli dewe. Mama Arul sing lagi ning Taiwan. Mama Arul sing lagi ning Taiwan. Alon-alon taliwat don sing lagi di luar negeri. Mama Demian sing ngormati. Wah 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 wah. Ya dua calon majikan sing gandu dewe. Alon alon peranginan. Ya dua calon majikan sing gandu. Don sing lagi ning luar negeri sareng Mama Demiane gede. Mimi bin si Mama Arul sing lagi ning Taiwan sing duwe SL Nokseli dewe. Alon dingin kang alon dingin kok dingin. Ya artinya ngerasa kaken kaget sawise panjenengan iki anggawa kabeh perjurit saking Tanjung Kidul kang. Ning sajeke perjurit Tanjung Kidul langkah sing ketinggalan wis hadir menghadap marang Kakang Semir. Bunda Lipi sareng bapakmu sedhi minangkane wong tua dewe. Kak tujuane lan kabeh perjurit saking Tanjung Kidul kang supaya kula mengerti kang. Enggak, enggak. Bureng ya isun doyok gerabak cakil lan uga kabeh prajurit-prajurit Tanjung Kidul. Nggih, nggih. Ya yuwahi calon majikan sing sareng pawakil sastae di Pahri Mama Pahri. Mungkin sira dhewe kaget ning batine. Nggih. Setelah kabeh prajurit istirahat ning tempat panggonan yang masing-masing. Nah. Ternyata secara mendadak grungu cumengkung suaraning bendik. Kang unine ambal kaping telu. Dan tata merakit demang kurang deh. Mama Rian sing dana sejati sarang Mimi Ebinsi, Mimi Ebinsi. Wis barang tentulan pasti
kumpulai kabeh prajurit-prajurit kang ada ning Tanjung Kidul sing sengaja isun gawa sira kabeh netepi apa sing dadi perintah kaidening Gusti Ratu Nila Kencana. Mamaret Pak Kenji sing glamet Taiwan. Mamaret Pak Kenji isun sawang langka salah si jeneng prajurit kang katinggal kari nggih potol wonten kami yeah. Singawit prajurit kalangan bawah bawah nggih kalangan menengah menengah sampai tingkat oh, atasan nggih isun dhewek rang sabanggaran berarti sira bener-bener prajurit sing sedia lan siap ngadi lawan pemimpin Bunda Lipi minangkane wong tua dhewek sing duwe SL Nokseli padahal lamun kita pikir secara akal ya nggih nganti jagat udan sampai gede bule-bule wani nar tapi lah kesing dianggap males prajurit kang ada ning Tanjung Kidul ya nggih kang wis apa dingin atasane sampeyan kang wakil casta mimie pahri bos beras deh ulana gaisun ma perintah saking sampeyan ku kang senajan tugas berat senajan jagate udan angin obaka wis wakilnya tugas ya siap langgun jalan haken ya belikil oh, okay. Ya memang bener yang maju mundur pemerintahan Tanjung Kidul gumantung prajurit oh bener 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 sorong mama arum sing lagi ninggalan lamun prajurit yang utamakan kepentingan umum menyampingkan kepentingan pribadi okay. Wis barang tentu pemerintahan Tanjung Kidul bakal maju lan bisa jadi papalupi kaca Benggala cermine ning setiap raja liyane bisa dikatakan rakyate subur makmur kan rengki leres leres ora kurang sandang pangan mamarian mamarian sing duwe alas jati mamarian terus dokter si Adi Wadon sing lagi di luar negeri sarang Mama Arul sing lagi di Taiwan Mama Demiane Kedim ya yubani calon wajib sing kandu Bunda Elipi Bapak Mus wong tua dewe bener nih ucapannya sampeyan kang ya namun di negara yang maju rakyatnya subur oh siapa sih keceluk siapa aja perjuritnya sengir oh cakil gerabak doyong oh dana bureng oh sing dia bunda suster Ani iya sing dia bunda suster Ani ya pingat ya perjuritnya kuen aja perjurit sing tanggung jawab pingan negara ne maju orang kalah kenang negara liyan perjuritnya cek kuen-kuen bung anak si jikang si mangkel bek sita bareng ya kasih kebo meteng kah lah ikin gaman disebut cek laka iya aduh bu pengen aku gak rangsel kan lah aku no wah ya woi ngocok kita rega setan no ampun bocah ruti balas terucap satu sama ruti bulan negareng asalnya sampean mimi tiba sih. Ya burang sih mimpi tiba. Kita tidak melu kaget. Iya iya iya. Awas sih.
Pokoknya Kang, masih ada tapak wayang-wayang anak kita. Aja khawatir negara pasti maju mangsa burung Kang. Orang bagian pemimpinnya wong wadon Kang. Ari kita sing dadi prajurit bener-bener memperkuat lan uga kita sing selalu gawe ya semangat kelawan pemimpin. Oh, pemimpin gak padar. Ya iya, mulane aja dideleng wandan wanojane. Ya aja dideleng kinerjane. Oh, bener. Cuman mengkene ndrang. Ah, priwet kudu. Bisane kita nganti temen lan tinemenan. Ya iya iya. Gawa akeh prajurit saking Tanjung Kidul. Nggih. Sembari ora ketinggalan kaya dari peti kendaga Kang digawa marang gerabak mau. Apakah si Rawiswaru kehadiran nah, peti mau? Ya ini kayaknya sih takonaken ku Kang. Apa prajurit kok manggul-manggul peti? Ya. Umun wabut kayak kanane. Kan kayak sini apa kan? Emas picis inten berlian kan reng. Ah, emas ya yuk. Ya. Jadi kan ke emas kan Kang? Kan ke emas kan reng. Hari ku emas ku kanggo siapa? Kanggo rakyat Tanjung Kidul dibagiakan konon. Bener pertanyaannya sirak ya. Ah. Sing dadi tujuan duduk ke arep bagbiaken Mas Ananing Rakyat Tanjung Kidul reng. Iya iya iya. Tapi iki merupakan yaiku perintah langsung saking Gusti Ratu Nila Kencana. Ah. Karena konon saujare pangandikaning Gusti Ratu Nila Kencana. Iya iya priwen. Bahwa dina iki pisan kabeh prajurit Tanjung Kidul supaya bisa gawa peti kendaga sing dadi tujuan arep ngelamar. Ngelamar. Iya. Eh ya kok dingin gak Kang? Aduh ya rasa bingung. Iya bener-bener bingung kula maning sampean omongan yang sampean. Maksudnya peti kendaga sing isine emas inten berlian. Iya. Nah hari kuwon Kang kok ngelamar. Ngelamar siapa Kang? Ya sing dilamar bocah lanang karena Gusti Ratu ne kan wadon reng. Ah. Dadi sing dilamar ki bocah lanang. Si. Sing dilamar bocah lanang. Iya. Gusti Ratu ne demen bocah lanang. Oh, reng. Apa kabeh kewalik? Maksudnya bodeng? Ya ana barang tentu Kang bakal sing ngono nglamar. Ya lanang sing lamar wadon ku Kang. Oh, pada umume kaya kono reng. Ya ana lumrahe kana umume Kang. Ya. Mungkin bureng banget rasa beda lan bingung karena wong wadon sing bakal ngelamar wong lanang konon. Ya iya. Reng. Karena zaman wis canggih, zaman wis bolak-balik, zaman wis edan. Justru ning lebaki yen reng. Senajan wong wadon sing bakal ngelamar wong lanang, bakal ning waktu-waktu kin mah wis lumrah. Konon apa maning Gusti Ratu seorang pemimpin ya. Berhak andueni niat lan tujuan apa bae. Waduh wayang temen lanang kabran temen ya. Dilapar kenang pemimpin ya wong ayu wong gemplang sumber harta benda saking bagus siapa bocah lanang aku justru ning lebagian reng kita dewek durung weruh jelas lan pasti. Ya. Kok bisa-bisa nek Gusti Ratu Nila Kencana nganti lupa daratan, lupa lautan. Jareng basane sampe ora isin lan ora wirang. Ngelamar yaiku bocah lanang. Sing mantek dadi aneh. Ya. Saujare Gusti Ratu. Sing dadi dedemene Gusti Ratu bocah lanang mau reng. Ya. Dudu putra bangsawan dudureng. Dadi dudu seorang pemimpin negara dudureng. Terus sing dadi dedemene Gusti Ratu rakyat jelata. Rakyat jelata. Ya. Bocah pemuda kampung, kampung Minang Minung. Aduh. Bocah sing adoh karo blabar awak kelilipan apa Gusti Ratu ya. Kang bakal ya. Sengaran ratu ya. Jodohnya ya kalau raja. Bener. Oh, hari kuwan karo wong biasa si pilihan priwenan. Oh, reng. Geger. Lamun ta mengko wis kabuka permasalahan iki. Isin lan wirang. Ratu sing dianggep pepunden ananing yaiku Tanjung Kidul. Sing dadi dedemen siji bocah kampung. Iya. Sing ora duweni derajat lan pangkat. Nggih. Yen sira kudu weruh sapa arane
yaiku Jaka Bintoro sing manggon ning padukuan Wanasari. Arane aku kuwan ya. Aduh. Ya wis Kang. Madra kula mau wong prajurit bawahan. Oh apa jare pemimpin? Maka pemimpin keputusannya kaya konon lamar bocah lanang ya mangga dilaksanakaken. Bener ya Reng. Laksana mangan buah si malaka maning paribasan. Oh bener. Yen dipangan bapak Kang mati. Aduh iya bener. Yen ora dipangan ibu Kang mati. Aduh iya. Lamun kita beli nepati perintah yang Gusti Ratu, wah ya berarti kita sia-sia ngabdi kelawan Gusti Ratu. Ya pasti Kang. Tapi lamun dijalankan perintah yang Gusti Ratu, geger rakyat Tanjung Kidul, kuwayang temen rakyat Tanjung Kidul. Ya iku ngomong sing ora-ora kelawan isin sing dadi prajurit Kang Anani Tanjung Kidul. Padahal akeh prajurit Tanjung Kidul sing gagah, bahkan duda. Ya kaya sih orang. Iya. Gendelong grabak ya. Ya kita ya sendiri mau orang kebuang-buang. Ya iya. Ganteng gue bisa aja. Siram habis duit ranti. Lagi betul maning aja. Ya gue maning wandan. Iya umpe aja siram aja. Iya. Gendelong cakil ya gede tuh. Aja lagi penting aja. Kayak cakil ya kayak cakil maning-maning Chelsea. Iya. Nah. Kita mah anak gasing mengko diajokaken ya burang. Nah, he. Ya iya kita mau wis duwe. Wis duwe maning. Bunda suster Ani wis. Wis Kang. Acak. Lah Kang sengir, Kang sengir. Iya. Ora. Lah wis Kang kapan mangkat ki? Reng. Sedurunge kita tekaning padukuan Wanasari. Iya iya iya. Muruasira. Heeh. Sing dianggep tangan kanan yang Gusti Ratu Nila Kencana ya benar sing bisa yaiku beresakan perihalan masalah baik sing ruwet baik sing beli ruwet ya. Anak pati welut. Oh welut iya sing arep maju sing bakal maju sing bakal gulati tempat sing gae kaya dene Jaka Bintoro. Oh ya wis Kang bakal ngajukaken kun ya bener. Bakal sing aran Pati Welut wonge pinter. Ngomongnya bisa makanan mengkenen. Masalah ngelamar mah ya kecil kun Bang. Artine wis barang tentu bakal kelaksana ya. Pasti. Ya nugane mekono Reng. Heeh. Mumpung jagate masih padang ya Reng. Iya. Kita tekanin tempat panggonane Kakang Pati Welut. Bakal diterangkan perihalan tujuane. Alon. Nepati perintah yang Gusti Ratu Nila Kencana. Oh ya kok dingin sabar dingin Kang aja buru-buru. Oh mengkenen Kang. Biwen. Sedurunge kita jalanakan tugas. Tekan nih Kakang Pati Welut. Nah mumpung masih ana waktu kesempatan nih kita perjurit divisi bagian luar. Coba sawangan dalam gerabak raine. Oh lesu. Lesu. Dalam cakil ya kok. Rusep. Oh. Supaya kabe perjurit divisi bagian luar kerjane semangat. Nah ning kene diadakan seneng-seneng dingin. Benar. Hiburan dingin Kang. Supaya semangat konon. Konon ya. Ya iya. Artine walaupun hiburan tapi iki bisa gawe semangat lan bisa gawe gairah ning prajurit Tanjung Kidul. Benar. Mari hormati kanggo bapak ibu tuan rumah Reng. Iya anak ini. Karong ado banget bapak tuan rumah Pak. Mungkin di sini. Nuka orang ngarep. Ya amat motor kita menuka longsor pelem. Iya. Sangel delay. Motor kita beri sewo kang kita rowe. Kita di nafsu baik. Kanggo nok cika sing ananing peranti nok ika sing muncul nok neng bos Madura nok tati junti sing duwe birunya ente mimie ican sing ananing Beijing. Nok liana sing ananing Taiwan. Taiwan. Pak. Iya iya. Dibaca ya Pak. Mangga Kang. Diruan sirane pokat ke kecipretan. Aja watir. Kian sing tati bojong. Halo nok tati bojong. Halo. Bos pizza. Di Medan. Bos pizza. Terus kian sing bundai alita sing jumblek. Bundai alita. Yu Anjani Juntek, iya, bos lagi, Jepang lagi nyimak. Iya nokmia sing duwe Honda. Iya, sing duwe Honda. Iya, si Cimaning Bag. Iya. Yen sing bundai apis sing ana ning Beijing.
Bunda Yapis. Nok liana sing ana ning Taiwan. Iya. Oh, Reva Kenji sing ana ning Taiwan. Aduh ya. Ranggonok. Ranggon sing duwe sewu. Bari ora kelalen kanggo Bunda Lisa, Bunda Lisa. Iya, Bunda Lisa. Karo Bunda Haikal, Bunda Haikal. Iya. Sing duwe Beijing. Waduh. Iya, Bunda Lisa karo Bunda Haikal kira. Aduh, iya. Jaluk lagune terlalu sayang. Oh, terlalu sayang. Ya. Spesiale kanggo AAAF. Oh, ya, terlalu sayang jaya. Ora kelalen kanggo Kang Sane Mimik Admira Bos Kerang Ijo. Oh, terus kanggo Kang Bekel Daca. Kanggo Mamai Ginan calon tuan rumah sing Gunung Sari. Mimi Nopi Mamai Pani sing Putair. Sapa-sapa Pak Bro, Pak. Salame kanggo Yayu Wai calon tuan rumah sing Gandu Bongas. Terus salamane kanggo Nok Cuci mantan tuan rumah sing ana ning Taiwan. Waduh. Hormati Mimi Darlem sing ana ning Derik sing dadi penambungan luar negeri. Hebat, Mimi Darlem. Iya. Ponakane Waborje sapa kune? Mimi Darlem. Mimi Darlem penampungan kanggo wong luar negeri. Oh iya. Sindrik. Ayo diputar lagune terlalu sayang hormati. Oh sunat. Sunat. Bela dingin. Bela dingin setelah cepat. Brok nak. Bos setelah tinggal. Ditunggu. Oh nyakseni, kang sing remene nyakseni sing sunat. Oh, awas sing rame. Karo Nok Chelsea. Iya Nok Chelsea. Kanggo Bunda Suster Ani. Oh. Mertuan ira wong mah. Bulanan dalorisan. Temen. Ulu dina telung ae sunat seneng sunat. Suara apa, Bang? Piano dengen, Pak. Pete tot dengen pe. Kanggo sing duwe lagu Bunda Lisa karo Bundae Haikal. Sing duwe lagu terlalu sayang. Kanggo Kacung Betet. Kacung Betet. Sing duwe cara yeah. Cilik yo. Yeah. Lagi monitor. Kanggo Mamae Dang. Iya. Acara sunate wis beres. Muga-muga sing disunati gage waras jarang. Gage sekolah maning. Oh. Ayo Kang, terlalu sayang. Oh, terlalu sayang diputer. Sok. Kanggo sing duwe lagu Bunda Lisa karo Bundae Haikal. Sing duwe lagu terlalu sayang. Kanggo Kacung Betet. Kacung Betet. Sing duwe cara yeah. Cilik yo. Lagi monitor. Kanggo Mamai Dani sing bagagan badesi. Hormati. Terlalu sayang. Kanggo Bapak Ibu tuan rumah. Bunda Haikal, Bunda Haikal, Bunda Lisa. Ditunggu sing duwe lagu. Bapak Bunda Suster Ani, kamu tim sadini. Nini si Ani, begel ngelakonane. Dwi di menang di si jilanane. Jahati sampai nyiksa perasaan. Sundi anggap waktu loncatan. Bunda Lisa, Bunda Haikal, sungguh lagu. Kanggo Bunda Lisa, Bunda Haikal, Bapak tuan rumah, Ibu tuan rumah. Terus kanggo Mamai Ginan calon tuan rumah. Bojong Tati Bojong Bunda Alita. Ngisi di dada Anjani Jute nyawang sampean wani bagi cinta tekane sampean nyiksa perasaan remuk hati hancur berantakan. Bunda Lisa, Bunda Lisa, Bunda Haikal sendiri lagu nopan jadi lagu Bunda Cindy
budai Alika sing duwe jumlah Bunda Lisa Bunda Ika sing duwe lagu Bunda Lisa Bunda Ika Bos Peji Bunda Ika Bunda Lisa Bos Peji Bunda Ika Bunda Lisa Bos Peji Bunda Ika Bos Peji. Kapan kakang bisa nemu bahagia? Ayo merasakan ketulusan cinta. Nembe pertama ngenali cinta malah oleh lara. Bagi Bunda Haikal, Bunda Lisa, Bunda Lisa, Bunda Haikal, Bos Peji. Bagi Bunda Lipi yang punya wilayah. Bunda Lipi, Bunda Lipi yang punya wilayah. Bunda Lipi, Bunda Lipi, Bunda Lipi, Bunda Lipi, Bunda Lipi. Mungkin karena kakang terlalu sayang, beli mikir bakal ada penyesalan. Manis madu dibalas racun, taite gawe keyung-yung. Bunda Lipia, Bunda Lipia, Bunda Lisa, Bos Peji, Bunda Haikal, Bunda Lisa, Bos Peji, Bunda Haikal, Bunda Lisa, Bos Peji, Bunda Haikal, Bunda Lisa, Bos Peji, remuk hati, Mimi Fahri, Bos Beras, Mimi Fahri, Bos Beras, Bunda Lipia sing Mimi Fahri, Bos Beras, Aneka Ti Bocong, Bunda Lisa. Kan gua Bunda Haikal, Bunda Haikal yang punya lagu Bos Mejing. Ayo anak Mia Mama Ejani, sing bagagat Badesi. Kan Bunda Habis Anggo Kang Betet, sing duwe jaran cilik. Kang Betet Juga nok mulani, sing duwe sewo. Bapak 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 kakang bisa membahagiakan rasa kakang ketulusan cinta. Bunda Haikal pertama kenali cinta malah oleh Bunda Haikal. Bunda Haikal yang punya Beijing, bagi bojong nok, bagi bojong nok anjani jute. Bunda Alita sing bojong belak Bunda Habis, Mbak Liana, Abu Repa Kenji. Mungkin karena kakang terlalu sayang, dimikir bakal alang penyesalan. Masih si madu dibalas racun, taite gawe keyung-yung. Punya wilayah Bunda Lipi, Bunda Elisa, Bunda Haikal. Bunda Haikal, Bunda Lisa, Bunda Lisa masalah kesuwun. Bos Hongkong, Bunda Haikal, Bunda Alisa. Kesuwun nok tadi bojo. Bunda Lisa, Bunda Haikal, Bos Peji blintok rang. Iya, masak kayak tadi kamu kan duit. Rang. Kil bang. Bunda Lipi, Bunda Lipi matur kesuwun sing duwe wilayah. Punya wilayah. Aduh, burak. Ayo kita bebarengan. Mama Demian. Oh, ndak kayak kita. Kok bagaimana ya, Mia? Kok anak gurih kok. Iya, waduh. Ya, ya wes ayo, Kak. Ayo, kita tekaning Kakang Pati Bulut. Ayo, berani. Bulut.